Wes sumadya sawaraku cut makaraya ngudi endahe seni budaya kawentar wijil saking desa Serak peparat singo Birawa mugi rahayu tuwin lestari wancine talu amur wani pagalara gumalare senireyo kasar nyoto wis kaloko senireyo Ponorogo wijil saking desa Serak uga Singa Birawa ingkang nama dadi panglipur sedaya ayo padha nonton reya Ponorogo kang dipimpin Bapak Wahyu Tirmania geluri budaya seni reya Ponorogo ayo padha kumpul kamelane padha ditabuh panjake Dimas Brahma wiraswarane padha nyengyai sing sayo sing rukun gotong royong nyambut gawe iramane ngono ayo ngono ya ngono jala ijo jadilane mung rong jodoh ya dua lolo mangun pengasi manjuro wajine ando kabes kakat rahito sanes koro wosing pagelaran kagak becik ketite kagak kolo ketoro awet iku abranyoto golek ostika wiku pamayang tum awet nalko astoko ayo Singa Birawa matur suwun
pokok. Indonesia. Ya. Oh ya. Oh ya. Ae. Oh ya. Ae. Oh ya. Ae. Wih, lah. Gayang nih, Cok.
Rupane ayu dasar pinter ngaji wong bejane sing duwe bojo kento suro bablas ning lawi sing nanggap reok sugih rejeki numpak sepur ning dalan Yogya sing nanggap reok panjang uswa gara-gara bojoku telo awak lumrah ning boyo keju pikir aja nak betina batu akeh jibeng akeh utangku aku kapiran tegal sawah ora matut kapus sapi ora nuntut anak bojo ora rukun nomor siji kon mundut cari nomor loro kon gawe ning toko nomor telu mung jaluk dirayu saben bengi jaluk dikindu bubraten rumah tanggaku gara-gara bojoku telu awak sobek ora duwe duit saben lembang permainan online was piye ngono Singo Birawa Indonesia oi oi oh Indonesia Singo Birawa kilo ya kula aturi pinarayani Mas Eko ya saking Sambilawang Mas Iyo saking Sifat kula aturi penak langsung tepanggung mawon Mas nggih monggo nggih kula aturi darien ya
Kurawa. Pinggir ebong ndok ayu moblok tinggal jambang di gondol halo bapak rojak dondok di gondol uang Rujak pramuka sitong rujak apa ora nduk pramuka gede mesti banteran temane alo bapak rujak dhewe wenare cor cangkem rujak mayit lalah
apane rumah sakit kos-kos. Bingung golek duit ngurusi barang kecepet. Halo Bapak rujak mayit manggone rumah sakit. Rujak nongko rujak para sarjana. Aja ngoyo dimen lestari widodo ala bapak. Aja ngoyo dimen lestari widodo. Ala kowe wae sapa? Rujak nanas pantes diwadahi gelas. Siwas-siwas lakukan wong ora waras. Siwas-siwas sing digagas ora waras. Oi. Cok.